Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh, sake puji iku ketring Allah pangeran ing alam kabeh kang sanadyan tulung maring dasi kaulas ingkang murah ing dunya datan anak Lut sami dinuman baksana yaiku ratu ingkang luwih adil kang asih ing akhirat sampuni amuji ing yang widi utawi kirasawanya kita kang ngumpulaken ing sake kalanipun kang kekasih Abdul Qadir Jailani ingkang bangsa kalian munjungi angabakti maring yang sukma lana kalewani sake para wali ing mangsa jaman ika pira-pira sake parwali kang agung reke sadaya ingkang manfaat kabeh kalawan ingkang sampurna kinaridon dening yawang widi saking mulai dulu jaman ikam mangkani sunaminda saking kita mulasatul mubakhir karena amri cerita kutub rabbani wal arifin samadani Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jailani Syartani Abdul Qadir Jailani kalau nanya tagakan maring kamayanane dalam zaman iku sake para wali kalau pirang jauh kita biku carita ingkang manfaat kang nyaga sake lakutan yakti lana nyegah dursilah lana berekakan maring beci kalau bakakan maring taat maka sunat tutur saking cerita nego Abdul Qadir Jailani nangge kang darebe putra musreh long musreh pan kaputra dening Musa punika kasih dening handagus wali sanganoka hiji Malik Ibrahim putra Jamaluddin Husain
Abi Abdullah Abi Abdullah nageh panah kasunod dening Yahya kasiwi dening Osna Muhammad kasunod dening Daud ingkang wasalot kaputra dening Musa kekasih Musa iku kaputra dening Abdullah malika putra dening Musa Junikur keh mapan punika kasunu dening Abdullah Mahdi ku kasunu dening Hasan iku pan kaputra dening Musa Hasan malik Hasan iku kaputra dening Sayyid Baginda Ali Zadin Alepan kaputra dening Abi Thalib mangkara den utawi purwaning ginupit sinebut ing caritane ingin nalikanipun si Abdullah Qadir Jailani duk temaning zahir pun saking bebe sehingga parapta ing wafat mangkang ngocap malih sawiji musonib ingkang kekasih Abdul Fadl boten ning soleh anangga soleh ku kasunu dening sapi jali anganan di Abdullah Fadl nyeri disun kang mulan kang kawarana lanang kang putra Syekh Abdul Qadir Jailani Nuqdair singkang rena ingat dalam hijratun Nabi kang sinalir patang atus pitung dasar layan dasatan langkung ngenenggeh pawananipun zahir datang ingin dasa jalani iku panggonani ratu kukupulanipun dening desa toprosan lawan dinastanana desa jalan iku ingaranan lawan inastanan desa jalan desa kopilan ingaranan jiun ingkang desa kalan kawasawane sebelum kudur marbetan ing wasal jalan kekasih jalani oleh bangsa singayang cinarita kakenal siapa Qadir Jailani narikan ing agrisasi Ramadan dinanten Isnin dok semalah winawas datang ing sasi Rabiul Akhir ingat sadalam ing hijratun Nabi gangsal sawidak dan sanungan duk semalah kang mulai Abdul Qadir panasangan dasa mangga ngocap malisawi yang musoni puastane Abi Muhammad Abdullah makaning pamuse anak isun guguru ing Abdul Qadir jalan ing prakaning Islam mangkosun tutur kang warna lawan kang sifat satuni Abdul Qadir jalani arahing kang pasariran kutur Rabbani wal arifin Ramadani Allah Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jailani